tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya gumregut maguteng yudha yen nitik agemanipun kados dene Nayaka Praja mboten ateges kula menika tambuh nyatanipun nembe menika kula wanuh dhateng jengandika paduka menika sinten Kisanak kula nila krami nggulang tepung gladi wanuh Sagopa ditepungke yen pancen kowe durung muninga kadang dalem ing Mandura kadang Yaka Prabu Basudewa aku Raden Arya Prabu Rukma. Oh dados panjenengan menika kadangipun sinuwun Prabu Basudewa. Iya sampun uninga dhateng kula aku wis priksa matur nuwun yen sampun priksa nitih turangga rawuh wonten kademangan Widara Kandhang mengko wigatos menapa Raden persajan wae praptakon ing papan kene aku mung bakal ani dipriksa mapan ana ing palataran kok kowe nandur wringin sak kembaran ora mung iku kalbu sisih lor kae kok ana Dwi Pangga kok ana gajah mongko ora lama ing titah ingkang kumawani nandur wringin sak kembaran apa dene duweni titian wujude Dwi Pangga mung kejaba nalin Dragong Binathara Koko Prabu Basudewa mongko kowe mung derajat Demang mapanmu ana ing desa kowe wong kere maju keling bali lungan lah kok kumamane kowe nandur wringin sak kembaran padha karo ngembari kawibawane Koko Prabu Basudewa. Iya aduh Raden nyuwun pangapunten panci leres kula menika nanem wringin sak kembaran wonten palataran nanging dede kula lah yen kok dudu kowe terus apa menika yoga kula momongan kula pun anggir kakrasana aku ora ngandel aku ora percaya yen pancen kowe duwe anak jeneng Kakrasana aku tak priksa kaya ngapa wujude yen sak menika mboten wonten griya jalar menika wancinipun manci nyambut damel yen siang menika wonten Tegal utawi pekarangan Garu Meluku yen sonten menika wangsul yen mboten pitados mangke nengga wanci sonten wangsulipun anak kula lajeng kanthi dipriksa mbuh ora weruh sing baku praptakon ing papan iki aku bakal matrapi pidana Raden Arya Prabu Rukma ora nrimake gembelo siramu sak kentheng gedene Demang Sagopa kowe diweni ati nanging raga rempela mung derajate Demang derajate Batur lah kok lanyu-lanyu nandur wringin sak kembaran lepatipun anak kula nyuwun pangapunten Raden lepatipun Angger Kakrasana kula nyuwunaken pangapunten ora ana pangapurane Demang Sagopa mung kejaba manut kowe tak polo kowe tak pulasara tak atur kersane Koko Prabu tak cemplung gedhog pakunjaran mati kowe. Kagat resang kabeh rangu renangkul kinempet kampe dosang retnaning bawana yoki tukang walang ati wancine beduk tengangi ling nyambut gawe Garu Meluku pancen sengaja aku kudu mandeg
kejaba ngromati sing padha nindakake manembah anut agama suci kang rinasuk dhewe-dhewe. Wong urip kudu tansah eling. Wong urip kudu eling karo sing nitake, eling karo agamane. Lho. Kok ana swara sambat-sambat kae suarane sapa? Tulung, tulung. Nger kok krasana njaluk tulung. Tulung ana nger, pun bapa tulung ana. Lho. Saya suwi saya cetha. Tulung. Tulung. Oh, wong jajal sound system iki. Nek lumrah ora ngono karane tes dicoba, tes. Mosok iki suarane kok Iki dudu suarane wong jajal sound system. Tulung. Nger kok krasana kowe ning ndi aku njaluk tulung, Nger, njaluk tulung. Saya cetha pamirengku ora pangling suarane Bapak Demang Sagopa. Kaya dianiaya, kaya diprawasa. Bapak Sagopa, kowe kenang apa? Wani gendak sika, ngepok koncane Bawasa, kok krasana mungsi. Ayo sambato, yen kowe arep sambat karo anakmu lanang kok krasana sambato kon teko mrene. Tak weruh kaya ngapa wujude anakmu. Aduh Nger, kok krasana. Kowe ning dina pun bapa njaluk tulung. Aku ditulungi Nger, ditulungi. Sambato aja yang mati aku. Sambato aja yang mengko arep nembang mengko aku agek diajar kok arep nyelo-nyelo nembang barang. Nger kok krasana aku njaluk tulung. Gocapok mancet saking katebian praptanipun nenggih Raden Kakrasana. Satemah mancal pundhakipun Raden Arya Prabu Rukma dawa kalenggak kaget kang sawet binujung wani. Sambato kowe. Ayo Nger. Kakrasana. Mati kowe. Dodo muntap lirgi netap cocobang mewingo wangis kumrewis pucuk ing rawis garot-garot kanang waja kowe sapa bocah nomen lah kok lanyu-lanyu kowe ku mau mani
mancal dadane Raden Arya Prabu Rukma nganti dawah kalenggak. Tismak bathok mripat morok ora dedelok. Lekno mripatmu jaringan gobokmu. Aku yogane Bapa Demang Sagopa, aranku Raden Kakrasana. Oh, dadi kowe to. Kowe sing aran Kakrasana. Iya, dasar nyoto. Sok aranmu. Ora perlu ngerti karo aku. Wigatine kok kowe mula sara meka Bapa Demang Sagopa merga tumawani. Apa tumon ing atase mung derajate Demang kok nandur wringin sak kembaran. Ora mung wringin sak kembaran, ngingu gajah mapan ana sisih lor. Mongko lumrahe sing kagungan kuwi kejaba nalih Drogung Binatara. Mung derajat Demang, wong kere maju kiling bale, wong ngklak-angklik. Yen wong saka ceklek mung trima lungguh dingklik yen ana gegeran jagat le mati dhisik. Lah kok orang ngukur kodar orang ngilu karo githok. Saiki ora sakaken percika. Kowe mani mula sara Bapa Demang Sagopa anake lanang ora trima. Lah yen ora trima karep apa? Arep apa? Kowe wani gawe geger mapan wong kademel dur kandhang. Wah, lakon soroh nyawa mati saka tangan Kakrasana. Tak ladeni kowe ngene. Antemo. Ayo. Ora krasa. Kaya dijit-jiten. Iki jawaanmu menungso tomo bangsa kalek. Iki jaisak janganmu kowe. Ayo, mus, iki jawaanmu menungso tomo kowe. Gawe geger mungsik, Kakrasana. Waduh, tidak mengaku mati kok. Den Prawasa ngantos mboten kumanan papanan wektu Raden Arya Prabu Rukma rumangsa bingung lan geder. Esti ninggalih nedya den pejahi dening Raden Kakrasana. Nanging yektosipun Raden Arya Prabu Rukma amung neter nodi kaprawiranipun ingkang putra Raden Kakrasana. Mila jroning mendel matedayane Aji Welut Putih. Matek Aji Welut Putih lan ical saking Pandulu. Pak pateni kowe. Bangsa telek. Aku ngaturke panuwun ya ngger. Mungsuh kok metu kukuse wae. Aja wis aja ditaja terus. Aduh, malah dolanan kukus. Bareng nek turu dibuka angel bareng melek malah dolanan. Piye? Mau piye? Kae iki nayaka saka Mandura. Lah kok kowe mala kok kowe ngajar sak geleme dhewe. Ora apa-apa. Wong aku mergo aku wani mbelani karo Bapa Demang Sagopa. Matur nuwun aku dibelani. Ning kowe isih kalah karo mungsuh. Kalahku. Mungsuh wis dicekel dicandak arep dipateni, ilang kok kowe ora weruh, ilang kok kowe ora ngerti. Sebabe kono matedayane Aji Welut Putih. Kono weruh kowe ning kowe ora weruh mungsuh. Mula najan kowe pinter ning kowe kalah lembut karo mungsuh. Oh ngger Kakrasana, kepinteranmu ki mung agal. Kepinteranmu ki mung kandhik tata gelar lahir. Aduta sing balung wuleding kulit kuwi mung kanuragan. Ning kowe durung duwe ngelmu kebatinan, ngelmu kasampuran babar pisan kowe durung weruh ngger. Aduh, Bapa Sagopa.
ngendikane Bapa Sagopa pungkasan iki dadi pamejut ora saning atiku. Sisan gawe Bapa aku njaluk pamit. Kowe arep menyang ngendi? Papan kene agek ora tentrem kok malah ditinggal lunga. Engko yen ana banjir bandang piye? Ora suwe. Lu ngemar menyang ngendi? Kowe mesti arep bandar krepye? Ora jamane, ora jamane. Aku arep golek banyu bening. Ngundhake kepinteran supaya diwasane Kakrasana dadi picataning jalma sing kesenungan ngelmu lahir lan batin. Pangestune Bapa Sagopa tak jaluk sing ati-ati nggih, laku muga-muga entuk gawe. Tak dongake tak jamani saka kaduan Kakrasana. Minangka ringkesing carita poncatipun Raden Kakrasana nedya nglampahi tapa brata nggenturake teteki bocap lakuning wadya bala buta lakuning kajiman lakuning bala menungsa wadya bala saking kadipaten Sengkapura wanoh-wanoh waneh-waneh solah bawaning raseksa lan drubeksa dupi mulat Demang Sagopa Demang Sagopa ingkang nguwasani kadenangan Widara Kandhan iku ingkang mengkoni ingkang putra nenggih Dewi Bratajaya datanpa taha-taha den kroyok dening raseksa den gigit jangganipun tugel Sirna Margalayu. Cok iki wong cok iki wong cok ayo dipateni, pateni. Yo yo yo. Mati kowe. Sagopa den prawasa dening Sangga Raseksa ngantos mboten saged ebah mboten saged polah danguning dangu ingkang merpeki saya kathah wadya bala saking negari Sengkapura prayitning kewuh Demang Sagopa kapiles kepidak mungsuh Sirna Margalayu njrebaban depani lemah. Mati kowe. Ya dalah bojleng Kakang. Ya kenang apa kok ngadang-ngadang dadi bathang. Wis mati. Nun, wis mati. Lah perkarane kok yamene mati. Lah ngger mati ya digoletaken cas men urip maning. Ora sakakan pertikah. Iki wis mati mergo kepenyak wadya bala buta saka akehe nekane ning papan kene dikeroyok ora iso obah. Wusana le mati kepenyak buta. Weh ya dalah mati malah dipenyak. Kepenyak kok dipenyak. Nek menyak kuwi niat nek kepenyak ku ora jarak. Ya pada baik. Ngantuk karo turu ya. Ku ya pada beda. Bedane nek turu kuwi niat sengaja turu, nek ngantuk njagong ning ora jarak. Kowe ora jarak ning jenenge wong lalu. Wong krungputut manggung be ora melek kok. Kuwi jenenge wong jarak.
saiki mung kari Bratajaya lunga Jaya Jaya ayo ayo hei hei Aduh nggih Rangger Kakrasana, orang ngira babar pisan. Jebul saiki kowe wis dewasa, kowe wis dewasa. Pun paman nggone praptoning papan iki pancen tak jarak sengaja gawe perkara, gawe geger. Merga kowe mesti ora bakal bali yen ora krungu sesambate Demang Sagopa. Mulaku ngreka-ngreka, tak cempalani, tak pulasara supaya kowe gelem bali. Sawise bali nger rumangsa bombong pun paman aku bisa nguningani saiki yogaku Kakrasana kowe wis dewasa mratandani trontong-trontonge negara Mandura bakal antuk sulak pemadang perkara iki dadi atur ngersane Kaka Prabu Basudewa ing Mandura